Ayo
Yo. Ibu ngalah besok. Wasoe. Jam 12. Oh. Bapak ini ya, ini ku pripun Mbak Teki dereng. Oh sesepuh, arisan katut gak? Oh mboten. Oh duduk. Alhamdulillah, ya Allah. Enek papamu Mbak. Siapa? Iya. Lambine. Kok sampean urip sepiro? Ya Urip? Sepiro? Urip ono. Kutha gedhe. Asik. Duit tak tukani. Chandra Pesona Trio Japes Indonesia. Keyboard Channel.
sing rata iki hakene. Hae Mas. Arisan. Mas, arisan. Arisan Mas. Arisan Mas. Mas, ayo tokke tangannya ayo. Mengko bar nyawer entuk paus. Tak dongake karo entuk kereta ya. Ayo. Apa kuwi? Sabda pandit piye? Iya. Mandek Apa sik, saya? mergone ngopo? Yo yo. Weh. Arep mbok go apa? Arepe gopo niki? Ngomong wae, ngomong Arep wae. ngendika iki Mas Arepe Nyonya. mbok apake, arepe mbok apake. Bosok. Ndi lho. Ayo, ndang mlayu. Kabele pedhot. Sayangku, Mas Wanto. Bosok-bosok. Iya. Wis ngomong. Udah. Wong sedono lah wong. Sabda pandita
amung sira kang bisa nambani Pak Min. Pak, yo ngalah Pak Min. Ayo Pak Min karo Mas Min. Niku Mas Min pun lemah, Pak. Lah dipeksa-peksa kaya ngopo nek wis lemah ya susah kok, Bud. Pak Min, Pak ampun lenggah riyen lho, Pak. Aku ndak menangis ngono. Sedih aku, Bud. Loh, Pak Min kok sampun? Pak Min. Pak. napas riyen Mbak Lah kula bantu pernapasan napa pripun? Lah kok lah ngendikane Mas napas sik ngono lho tak bantu apa piye ngono gen cepet. Aja semalam wong bagus tresnaku iki ramaya layu ora suwe aku bali iso ketemu ngerindu atiku. minggir ngono. Puput wis lemah yo an. Mas Darmati yes. Aja semelang wong bagus tresnaku iki ra bakal layu ora suwi aku bali iso sumending
bojoku kon melu ki lho. Gak usah Mas. Lah nggih lho. Marai. Akhire pendak ora teko kok ya Marai kudune kan ya mesti lek ora ngekeki. totalitas. Lah nek ngeten niki kan saged totalitas gitu Iya ngeten Mas. iki. Lah nggih no. Sisan kopi tak simpen ke genaman. Ngene iki latihan no. Dadi simpenan ku ya penting kudune ya. Bu. Betul. Jancane Kowe ngerti alamatmu saja jadi hatiku sujana kenyan karo wanita liya Mas Darmadi. Bos ayam Mbak Mel. Dina minggu sing tak kowe ngajak ning tawakanmu nganti lisir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Bunda makasih pangkalaku patok pipimu mesti tak jiwel mas coba Lali janjine Sapa wong sing ora mantes Kandung janji kowe ora teko Mas Heru Bengawan Solo aduh wong bagus aku ora bisa lali ning hatiku kaya ngenteni tekamu Gusti tansah ngamareno dadi srana usata lara biasane arisan lho. Ah, niku mengke sing nyawer Bos. Sinten? Pak Sopari. Pak Sopari mele aku gak enak. Oh kula pun disangoni karo Pak Sopari
Matur nuwun no Mas Nggih, Heru. Sedekah. Pak Supari mengke meleh nggih. Aku juga ikut salim. Ah, aki Yeay. Arisan meleh no. Ono lah. Nek biasane arisan niku sesasi pisan lah niki saben 5 menit niki pun tarian no, Mas. Oh piye nek gak dibayar mengko. Sambil malah menghela napas. Dobel mengko malah nek mboten dibayar sakniki dobel mengke malah jenengan kabotan lho. Jan. Aku mau menyarankan Mas. Iya, mengingatkan. Lah iya mengke Ya. ndak kabotan mesakin jenengan. Lah iya. Aku Yo.